Mas Akbar tetap jaga kesehatan ya Mas Akbar. Ya ampun, Mas Akbar makin ganteng sekali sih Mas Akbar. Ini kan juga semakin manis. Ya ampun, di sini tuh ada anak yang panas soalnya. Oh, anak yang panas. Anak yang panas, kita panas-panasin aja. Oh iya. Dia itu pernah suka sama aku soalnya. Oh itu yang iya. Terima kasih ya. Sama-sama. Gini sayang. Apa? Aku tuh kalau ngasih kesampaian itu ndak ada kabar Mas. Meskipun sampean kemarin ulang tahun kan nggak tak ucapin toh, iya. Tapi bukti nyata. Oh, iya. Ginarabak Badaya yuwarakna nira Yuwang suksma mangadili nuwih payungana marang panjenengan ingsun ingkang angka sepisan ora lirwa ngaturake rasa puja lan puji syukur kunjuk marang purbaning Gusti ingkang maha welas kang sarta asih awit ya mung panjenengane ingkang wis paring keslametan lan karaharjan tumrap para umat ingkang sumebar aning jagat raya utamane marang para warga gong ing negara Ngamarta. Yayi Werkudara, barep kakangku ana dawuhmu apa? Adiku kembar, kula wonten dawuh Kaka Prabu, kula wonten dawuh Kaka Prabu. Sawetara padha dikepenakne anggonmu lungguh yodi. Awit pun kakang durung bisa wawan pangandikan kanthi pratitis kelawan siyadi jalaran kalungguhan sakmengko negara Ngamarta kerawuhan tamu agung pepundhenmu ya pepundhenku saka negara Mandura dalasan para pinisepuh saka negara Ngastina. Iya sasana saha wanci tak aturake mbarep kakangku anggone manembrama marang rawuh pepundhen lan para pinisepuh matur nuwun Dimas duh Kaka Prabu Mandura jejimat kula donya prapting delahan
Sami wilujeng rawuhipun jeng Koko Prabu Baladewa wonten negari Ngamarta mriki Duh Koko Prabu. Wih latalah. Nirbaya nirsangsaya awit panguwasaning Gusti ingkang akarya jagat. Lampahipun ingkang raka ing Mandura boten nyandung sambikala setunggal menapa. Kinanti karaharjan kinemulan keslametan Yayi. Koko Prabu sakrawuh paduka jeng Koko Prabu kula ngaturaken pasegahan panakrami pambagi mugi kunjuk. Halah inggih Yayi inggih. Dahat katedha kalingga murdosih panakramanipun Yayi Prabu Puntadewa ingkang rumentah dhateng pun Kakang ing Mandura. Kosok wangsulipun puja pangestawanipun pun Kakang Kewala mugi kunjuk wonten ngarsanipun Yayi Aji ing Ngamarta. Inggih Duh Koko Prabu. Gorawalan anggen kula mundi kapetekaken wonten ing Jaja rumeketing Wardaya mewahana rah daging kayuwanan. Mboten langkung sumangga kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi Duh Koko Prabu. Matur nuwun Yayi. Karaos boten kirang sekeca lenggahipun ingkang raka ing Mandura. Duh Koko Prabu, kados pundi Yayi? Sak sampunipun sampun jenak anggenipun pinarak, sak sampunipun sampun jenjem ingkang sami sumanggem. Paduka Jeng Koko Prabu kepareng rawuh mapan wonten ing negari Ngamarta ingkang sarimbit kaliyan Bapa Pandhita Durna Dalasan Patih Harya Sengguni. Andadosaken kagiat garagapan raosing manah kula kadidene winalik raosipun Prabu Puntadewa. Nyuwun pangapunten menawi wonten kekiranganipun gupuh lungguh suguh kang sarta aruh awit anggen paduka rawuh boten paring cecala langkung rumiyin. Mila Jeng Koko Prabu mokal menawi boten wonten babakan ingkang wigati dene kawis tinggal sumengko pengawak bojro sigra kang mawa gita-gita kang amengku gati. Paduka Jeng Koko Prabu Baladewa rawuh wonten negari Ngamarta ingkang sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengguni. Kedhih kemrungsunging galih kesuk panata ling kalbu. Daya-daya kula pun Puntadewa kepingin mangertos wigatos sing perlu Duh Koko Prabu. Pramara reh mangasa omya ngambreng. Kadikaronaning kaswasih ring marga Hamalakung. Are sang kanda mastrat maca leng-leng lalu mangulati Surya mangrangsang waya Surya mangrangsang waya Umyus hamara mayanto Inggih Yayi Yayi Puntadewa mugi kawuningan kula bidal niki wau mboten bidal saking negari kula negari Mandura nanging kula bidal saking negari Ngastina mila kula sarimbit kaliyan Bapa Durna lan Paman Patih Harya Sengguni. Lah apa to wigatine perlu kula sowan wonten negari Ngamarta menika inggih awit kula ditangisi kaliyan Yayi Prabu Duryudana Nalendra ing negari Ngastina. Yayi Duryudana sambat kaliyan kula awit sakmangke negara Ngastina ketaman pagebluk Mayangkara. Larang sandang kelawan pangan. Ugi ketambahan kathahipun bencana alam ingkang hanimbrung dhateng negari Ngastina. Wiwit saking bumi horeg, banyu segara ingkang mumbul ing daratan kang sarta gunung ingkang anyembur lahar. Sedaya kala wau mahanani mawut para kawula ingkang mapan wonten ing negari Ngastina. Mila Yayi sakmangke Yayi Duryudana sakurawane butuh bantuan saking paduka Yayi Puntadewa sak pendawane. Duh Koko Prabu, pripun Yayi? Menawi babakan saking pagebluk kang sarta awising boga kaliyan wastra niku mboten ngemungaken dhateng negari Ngastina kemawon. Ananging negari Ngamarta inggih sami nampi pacoban ingkang anggegirisi kados mekaten Duh Jeng Koko Prabu. Loh,
Dados kahanan negari Ngastina sami kalian negari Ngamarta mriki Yayi lakar kasinggihan. Pageblug dereng saged sirep negari Ngamarta ketambahan wujudipun pacuban. Inggih menika Ngamarta sakmangke nembe kecalan geden-geden. Loh, sing ical napa? Sing ilang napa, Yai Prabu? Koko Prabu, ingkang ical nuwun inggih rayi kula panengah Pandhawa satriya Madukara pun Janaka utawi si Arjuna. Yayi Janaka sampun tricandra utawi 3 wulan laminipun murca saking negari Ngamarta, murca saking kasatriyan Madukara. Yayi Arjuna murca lakar kados mekaten Dunjeng Koko Prabu. Weh lah dalah, ya jagat Dewa Bathara, ya jagat Pramudita. Mekaten Yayi, sakmenika Yayi Duryudana nampi wangsit saking dewa. Mbok menawi negari Ngastina saged pulih kados wingi uni, yen to saged mboyong wujudipun jimat jamus Kalimasada. Yayi Paduka Yayi Puntadewa menika kondhang kaonang-onang kajora saindenging jagat raya Nalendra ingkang sabare kliwat ukur. Turta ya duweni watak kang ora mentalan. Aja to mung bandane, aja to mung bandane nyawane bakal diwenehake yen to pancene ana ingkang njaluk. Mila saking menika Duh Yayi, kula nyuwun mulungi ngati Paduka Yayi Puntadewa. Mboten ketang sewulan, 2 wulan, 3 wulan jimat jamus Kalimasada badhe kula ampil wonten ing negari Ngastina. Minangka syarat pulih lan waluyaning kahanan negari Ngastina ingkang sakmangke nembe ketaman pageblug Mayangkara. Inggih namung wonten asta paduka kanthi pancatan jimat jamus Kalimasada kahanan negara Ngastina saged waluya jati-jati teman nirmala Yayi. Leng-lenging driya mangu-mangu mangun gung kanduhan rimang lir-lena tanpa kanin ing lir-lena tanpa kanin yen tantu lusa yen tamtu lusa mengko sangya utama ing lahing kono to wau lagi ijo kang nedeng wawan pangandikan kasaru geger pasiban jaba gegering jawi labet pisawananira Petruk kantong bolong rebebeh gawe cinyak ingkang samya mulat. Lagi cowawan sabdo ora kang sumewa gegering pasewakan kata samyona arga wonten dirada mata ong
iku saknyatane gunjang sarat winangun wong permonan murid rinapa muni rinangkon kerangan prerasa kamiarsi kangling sesidenan apa bagi jalan suri-suri Amit Amit pasang kaliman tabik pisawanan kula sinabeta ing ila-ila duni dumawaing tawang tuwang sinuwun ing ngamarta nyuwun sewu sowan kula nglemah bengkah nyela-nyela ngabyantara wonten ngarsa paduka sinuwun Prabu Puntadewa Petruk padha becik sak tekamu kantong bolong ana negara Ngamarta inggih awit pangestu paduka sinuwun ing Ngamarta sowan kula winantu ing berkah kawilujengan keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk wonten sinuwun Puntadewa iya Petruk wis ndak tampa ora liwat pangestuku tumuli tampanana nggih kula pundi mugi andadosaken jimat paripih sinuwun ing Mandura bekti kula katur sinuwun iya Petruk wis tak tampa dikepenakne anggone padha lungguh inggih sinuwun ndara kula njodi mati bekti kula katur iya Petruk kantong bolong dikepenakne anggone padha lungguh inggih Kang Nun Kakang apa kowe ora ngaturne bekti ta karo sapa karo sing duwe omah to karo Sokibul Kajat ngaturne bekti ora ngaturne bekti nek sinuwun Punta ana apa Bagong sembah pangabekti kula kunjuk wonten sesembahan kula sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong diprayogane anggone Bagong padha lungguh nggih mboten kirang sekeca anggen kula lelenggahan sinuwun Punta iya Bagong Petruk wonten dawuh sinuwun gandeng wis padha kepenak anggone Petruk lan Bagong padha lungguh mapan ana ing negara Ngamarta mara gagik kababarna apa sing dadi wigatining perlu nggih cekak aos kemawon nggih sinuwun cekak aos kemawon bares mawon blak kutang terus terang nek jamake wong aluhur Petruk niki dinuta ning gandeng sing ngutus kula niku mung sak Bapak Semar kula cekap dikengken kali bapak ngaten mawon kowe dikongkon apa karo bapakmu Semar ngaten nggih sinuwun kula wawenjing diceluk kali bapak truk rene ya ana apa to Pak kula ngaten bapak ngendika kowe dina iki tak kongkon mara ning negara Ngamarta matura ning Sinuwun Puntadewa mbok menawa bapak arep nyilih jimat jamus Kalimasada kula kaget kula nyauri nyilih jimat jamus Kalimasada damel apa to Pak kula ngaten ngene truk bapak ngaten ngendika melih jimat jamus Kalimasada arep tak gawe syarat sarana amarga bapakmu iki bakal mbangun kayangan terus kula tanglet kali Bapak Semar bangun kayangan ini maksudnya piye Pak Bapak semaur wis ora susah kakean takon kowe dina iki budala ngejak adimu Bagong siap Pak kula ngaten lah mila sinuwun wangsul dateng Benang Merah ngaten kula sowan wonten ngabyantara paduka sinuwun ing Ngamarta mboten sanes nyuwun mulunging penggalih Handika Puntadewa mboten kiteng saged biyaring caleret kula badhe ngampil wujudipun jimat jamus Kalimau saos jimat jamus Kalimau saos
minangka dados sarana Bapak Semar anggenipun badhe ambangun kayangan biangsat elek. Petruk madhep rene. Apa iki? Sumangkahang gros-ros umbar lindu bumi kunjing gumaludo kuntur kepok umop kang colo nidi Terus apa Gang? Aku meling ya. Meling apa? Nek ki engko sida geger sengkuni sing jotosi ben aku ya, Truk ya. Ngono ae. Dan rupane delon. Patih bejijat, patih provokator sing mari geger kae. Ora dusun, ora desa, ora kecamatan, munggahe kabupaten. Ning dinggon ning dipapan ana sengkunine mesti ora iso ayem. Ngono ae wis titenana. Ngendi desa ta? Kok mesti enek rusuhe, mesti enek pajune, mesti digoleki. Endi to sengkunine? Ngono, ngono nek sida gegernan sengkune cah gurike sing jotosi ben aku. Ya sabar lho dhisik. Tak omong-omongan karo Prabu Baladewa. Wonten dawuh sinuwun. Petruk, nggih. Sumurupa, tekamu mapan ana ing negara Ngamarta kene padha karep karo karepe Prabu Baladewa. Lho, maksude padha karep? Kawruhanana. Tekaku mapan ana negara Ngamarta kene ya bakal nyilih wujude jimat jamus Kalimasada kinarya usada negara Ngastina kang samengko lagi ketaman pagebluk mayangkara larang sandang lawan pangan. Kowe aja madan-madani kekarepaning Prabu Baladewa sing nembung luwih dhisik kuwi aku. Sing nembung luwih dhisik ki aku mara gage kowe mulya omonga karo bapakmu yen jimat jamus Kalimasada wis disilih dhisik lawan Alendra Mandura Prabu Baladewa. Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Kowe duwe dhuwit gawe mulih apa ora? Yen ora duwe dhuwit tak sangoni kowe gendang mulya, aku sepet nyawang raimu. Wis diraik-raikne lho, Truk. Sabar aku. Ana tetembukan innallaha ma'asabirin. Wong sabar diilis-ilis kancane. Wong sabar kasih Gusti Allah, diilis-ilis kancane. Sabar, Gong, sabar dhisik. Ngaten nggih sinuwun nyuwun sewu. Sowan kula mriki mboten wonten niat padha karep kalian kekarepanipun Pak Paduka Sinuwun Prabu Baladewa. Niat kula niku murni, gitu. Murni. Diutus kalih Bapak Semar supados ngampil wujudipun jimat jamus Kalimasada wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Lho, aku ya dikongkon Nyai Duryudana. Lah, rek ngaten pangkate sampeyan karo pangkat kula niku padha kongkonan, ngoten. Dados sampeyan nek badhe ngusir kula niku mboten berhak. Wong padha-padha kongkonane, padha-padha tamune, padha-padha ngombe wedang sak gelase. Hah? Lah sing duwe omah ora ngusir lho. Sampeyan kok wancang arep ngusir Petruk lho, ketemu pirang bab lho. Petruk, jimat jamus Kalimasada kuwi mung siji, bakal disilih ning aku dudu kowe. Lho, upamane sidane disilih niki teng kula sampeyan ya ora ngerti. Karo dene kula niku ngabdi teng para Pandhawa niku pun dangu lho. Arep dikaya ngapa lan kepiye Pandhawa niku mboten saged nglalekake kali perjuangane Petruk. Pandhawa iso dadi pejabat, iso dadi wong pangkat kaya niki tanpa perjuangane wong-wong cilik kados Petruk, kados Bagong ya mboten badhe iso dadi ratu. Niku lho sinuwun, pondok sedaya niku kari ngenteni keputusane Sinuwun Puntadewa. Upama Sinuwun Puntadewa sidane nyilihke jimat jamus Kalimasada, panjenengan kula tak sing ngalah, Petruk tak sing ngalah, ngoten. upami jimat jamus Kalimasada disilihke teng Petruk, sampeyan ya kudu nglenggono, ngoten. Ora kok menteng kelek. Petruk, Dalem. ora iso, kowe kudu minggat, kowe kudu ngalih saka negara Ngamarta kene. Lho, mboten purun. Gelem minggat apa ora sakniki mboten purun, sesuk apa dene biangsat Petruk bosen urip dene. Oh.
Prodha montap lir kinetap duga yayasenepe. Jojo bang mawi ngwengis kepejot pedon ning leti. Aku wis sangu bata, Truk. Sak wayah anak geger tenane cangkeme senguni tak arah iki. Tak puasne buwata ngenret cangkeme senguni. Aduh, ning jero kok hawane panas. Nak metu sik udut-udut sik ning jero wase ora iso udut. Pengecut ya mataku. Ayo gelem minggat ora? Wah, mboten purun. Sing di omah ora kon minggat kok sampean arep minggat-minggatke. Prabu Puntadewa ki luwih cedhak karo Prabu Baladewa. Tinimbangane Petruk kantong bolong. Kowe ki wong melarat wong loro saudon terus saurupan. Arepe bangun kayangan bapakmu ragate sapa? Lho, iki sing ngece iki. Ngece tenan iki, ora trimo aku. Pare kesit dadi ratu sakit hatiku tenan ngene iki. Mangsane apa? Nek sampeyan arep ngelokke Petruk kantong bolong monggo-monggo kemawon. Arep ngelokke Bagong monggo-monggo kemawon. Ning nek wis ngelokke Bapak Semar bapak sing ngukir jiwa raga kula, wo, ora kena disenggol, ora kena dijarak. Betul kuwi, Truk. Bapak dilirik kire tak beleh kok. Lah iya. Saking tresnaku karo bapak, kirike mbok beleh, tak pangan. Alah, mbokku tambul malan kowe iki. Ayo gelem minggat tekan kene ora? Mboten purun. Gelem minggat tekan kene apa ora? Mboten purun. Ya ora gelem kelakon gratel negara mati dene gak lah Petruk yo kakean cangkem kok mangsaku. Woi, Edian Bagong. Oh. Geger tenan sinuwun. Iya, Petruk. Mbur perkara nyilih jimat jamus Kalimasada sida geger kula tak medal-yen nggih badhe misah Bagong kalian Pati Sengguni. Niki mengene kedelarung-delarung kula ketiban awu anget. Iya pisahan ning antarane Bagong karo Pati Sengguni. Kula nyuwun pamit. Iya. Duga-duga ginawa ati-ati aja nganti keri. Ndara Jodipati kula nyuwun pamit. Iya Petruk sing ati-ati. Iso geger kaya ngono iki lho. Bagong iki kemanen tenan ning jero kraton lho patih kok digajul. Ndara Puntadewa kula nyuwun pamit. Iya Petruk sing ati-ati. Ndara Jodipati kula nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Lah ya Bagong iki mangsaku kurang ajar to. Wong ning jero kraton mbok yo geger ning jaba engko. Wong ngerti Pati Sengguni jek ning jero kraton jek lungguh kursi lho. Ya digajul lho, ngono ki ora duwe tata krama. Kula pamit nggih. Iya Petruk. Pamito. Ndara Werkudara kula nyuwun pamit. Iya, ndang metu tekan kene. Mbok anu apa? Kok ketoke nek sing lali. Lali apa? Bagong iki mangsaku kok. Kayak sida geger tenan ora? Gong sida geger tenan ora? Masaku. Sakniki kula nyuwun pamit. Iya pamito. Iki ora nggo dompet wong-wong iki jenenge. Kowe njaluk sangu. Hinjis. Nah niku lho. Wit mau kok yo tak digedhep-gedhepi yo ndak krasa to ya. Kedhep yo ora aruh wong kowe nganggo kacamata ireng. Ratu Seba ning kraton ora nggawa dompet. Ndara Jodipati, aku ora nggawa cash. Do kiri kabeh. Ketok wong sugih-sugih ora nggawa duit. Engko wae tak sangoni. Tak urusan sik Bagong kali Sengguni. Wah, jadi do geger tenan iki, Nggo.
kadhiatur-tur miturut anut sumarah mring Gusti dene Sidi Mangutama wong panindak ing praja ngadil bejo dadi bandara arinaraban mring pro abdi Wijosina barep kakangku ana apa kahanan ora mendho malah sangsaya andodra ya yayi aja masumelang rasamu Purbawasisa pasrahna marang aku Werkudara kang bakal jumangkah Werkudara kang bakal kumrembyah misah ing antaraning Baladewa lawan Petruk kang sarta Si Bagong iya yayi aja ninggal kawaspadan pun kakang tak luwih dhisik manjing ana sanggar pamujan meminta pituduhing Gusti Baya sapa kang pantes diampili wujuding jimat jamus kalima sada iya Yayi Nakula Sadewa kula wonten dawuh Kaka Prabu muga antuk pengasih saka Gusti ingkang Maha Asih Yodi bubarna ingkang padha gantung seba pun kakang Arsa kundur hangedhaton nuwun inggih dhateng sendika mangestakaken dawuh Kaka Prabu sabet biar katalika wau wis paripurna pangandikane Sang Buminata Prabu Puntadewa Giya jengkar Arsa kundur hangedhaton bawane Sang Nalendra wis tanggap ing sasmita
mampir. Mampir, mampir, mampir.
Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nduk, anakku Limbu, Ana dawuhmu apa, Mak? Klereng sawetara ya, Nok. Iya, perkara lakon mengko kena dirampungke sak rampunge Limbukan nanging sing luwih wigati aku karo kowe anakku Limbuk ngaturake apa to wigatine amake dhewe sowan tinimbalan. Ngono ya, Mak. Iya. Bengi iki ndak kira ora ana tembung kang luwih endah kang kudu diucapake. Iya. Ya kuwi kejaba mung rasa puja lan puji syukur kunjuk marang Gusti ingkang murbeng dumadi Tuhan yang Maha Esa Allah Subhanahu wa taala Hyang Widiwasa. Ngono ya, Mak. Ingkang wis malembarake keberkahan kang sarta kenikmatane becik nikmat sehat nikmat sempat nikmat iman. Iya. Sahingga aku karo anakku Limbuk bengi iki bisa manunggalan ingkang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki. Oh ngono, Mak. Iya, ngestokake dawuh. Lah banjur bengi iki mengeti adicara apa? Piye? Awake dhewe sak kanca sowan komplit bengi iki mengeti adicara apa, Mak? Ngene ya, Nduk. Awake dhewe sak kanca ketiban sampur nampa dawuh Ngono. saka panjenengane pepunden kula ingkang winengku kinurmatan Bapak Eka Mahyudi kang sarta Ibu Atik Nur Lailiyah. Oh iya. Bapak Eka sakeluwarga anggone kagungan kersa ya kuwi tasakuran kitan. Oh ngono. Kitan tasakuran khitan. Sing dihitanke sapa, Yung? Sing dikitanke ora ana liya ya kejaba adiku lanang Dek Ananda Muhammad Rafasa Aska Wahyudi. Oh ngono. Iya. Wis kasembadan ditetakake, wis kasembadan dihitanke utawa disupitke. Tembunge macem-macem, ana sing ngarani tetakan, ana sing ngarani sunatan, ana sing ngarani supitan. Ning kok ya ana sing ngarani bocahe sing disunate kuwi diislamke. Lah kuwi no. Kuwi sing perlu direvisi sithik mbaka sithik. Oh ngono. Nek ditetake, disupitke kuwi wis pas. Iya. Ning nek diislamke jane kuwi kurang bener. Ngono. Ning wis kadung kaprah ana ing warga masyarakat. Oh ngono ya, Mak. Upamane klerune tembung kuwi nggur menek klapa nggodhog wedang kuwi wae ora dadi baya pengapa. Ning nek wong sunat kok nganggo tembung diislamke kuwi perlu direvisi sithik mbaka sithik. Ngono ya, Mak. Direvisi piye, Yung? Upamane ngene ya, Nok. Sing jenenge wong Islam kuwi ukurane dudu khitan. Oh, ukurane dudu khitan. Ning sok sapa wae menungso kang wis mengucapkan dua kalimat syahadat, becik syahadat Gusti kang sarta syahadat Rasule, syahadat tauhid kang sarta syahadat Rasule. Iya. Kuwi wis den arani dening wong muslim. Oh ngono ya, Mak. Ambak menungso kuwi mau durung dikitanake. Oh ngono. Dadi wong kuwi sah secara agama Islam yen wis mengucapkan dua kalimat syahadat. Ambak durung sunat, ambak durung ya kuwi kitan nanging yen wis mengucapkan dua kalimat syahadat kuwi wis kelebu muslim. Ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokake dawuh. Tur maneh enak sing jenenge kitan kok diarani nganggo tembung diislamke kuwi jane ya kurang trep kuwi ya kurang pas. Oh ngono. Merga ya akeh ya kuwi priyayi-priyayi. Priyayi-priyayi, sing non muslim ya nindakake khitan. Oh, priyayi-priyayi sing non muslim sing uga nindakake khitan, sing uga nindakake tetakan. Mula yen sunatan disebut kanthi sesebutan diislamke janjane kurang trep ya, Yung. Kurang trep. Iya. Lah nek muncule tembung sunatan. Lah nek kuwi malah dadi lan luwesena. Ngono. Merga sunat
sunat kuwi itibak nabi. Oh, itibak nabi ya. Ditindakake wiwit zaman Nabi Ibrahim dan kaumnya. Oh, ngono. Dadi tetakan utawa supitan mono diarani sunatan mergo nindakake sunahe Nabi Ibrahim ana ing jaman kepungkurna. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu. Lah banjur wong kuwi yen wis kitan apa wis mesti dadi wong dewasa? Wong kuwi yen wis kitan apa mesti wis diarani wong akil balik? Durung mesti no, durung mesti. Mergo tuwa karo enome bocah kuwi dudu diukur mung mergo umur. Ngono. Akeh sing tuwa pikirane isih kaya bocah. Ngono. Ning uga ora akeh bocah-bocah sing isih SMP, iya. Ning pikirane wis dewasa, pikirane wis temuwa. Oh, ngono ya, Mak. Dadi kesimpulane ya kuwi kadiwasane menungsa kuwi dudu diukur karo umur. Oh, ngono. Nanging sikap dan perilaku ya kuwi sing menandakan kedewasaan seseorang, yaitu ditandai dengan meninggalkan perbuatan anak-anak. Oh, ngono ya, Mak. Kuwi sing diarani wong dewasa. Kuwi sing diarani wong dewasa dene titikane. Iya. Titikane wong dewasa kuwi ya kuwi bisa mbedakake bener lan luput, hak lawan batil. Oh, maksiat kuwi dosa. Iya. Oh, beramal kuwi mesti bakal entuk ganjaran. Iya. Yen wis bisa mbedakake halal lan haram, hak kang sarta batil, bener kang sarta luput, kuwi lagi kena diarani menungso kuwi mau dewasa no. Ngono ya, Mak. Wah, alhamdulillah masyukurillah. Bombong kaworan bungah bisa sowan, awake dhewe sak kanca komplit Sanggar Seni Astabrata. Ana daleme Bapak Eko Wahyudi ya, Mak. Ternyatane iki ya nyenengke Mbah Yute jare mau anggone sambutan dawuh mau sore. Ngono. Iya. Dasare ya mindit nyang kabudayan, wabil khusus wayang kulit no. Oh, ngono. Tur iki lagi kasembadan bengi iki belionya Bapak Eko menyelenggarakan pagelaran wayang kulit ana ing ya kuwi ngarep daleme, ana ing ajenge daleme. Alhamdulillah bombong kaworan bungah. Apa maneh sumrambahe amake dhewe sak kanca saka Sanggar Seni Astabrata bisa seneng mergo iso sowan ana ing laladan bareng kene no. Ngono ya, Mak. Iya. Ana ing bareng. Dusune Ngadipura. Oh iya, desane Bareng. Kecamatan Sawan Kadipaten Nganjuk. Adat Lupiya ki desa Bareng ki pancen sutresna nyang budaya, mindit nyang wayang kulit. Wong Bareng, wong Bareng kuwi angger wis kagungan kersa, entah kuwi acara desa, entah kuwi acarane ya kuwi wong kagungan kersa kuwi nanggape dalang get-get. Oh, ngono, dalang apik-apik, dalang senior, dalang pepunden. Mula awake dhewe ya yen ora kleru, saksuwene awake dhewe dadi wong Nganjuk iki ya lagi sepisanji iki. Sepisanji iki sowan ana ing Kukuban Bareng. Oh, ngono ya, Mak. Alhamdulillah nambah seduluran, nyambung tali silaturahmi. Ya kuwi karo warga masyarakat dusun Ngadipura, sumrambahipun warga desa Bareng lan tambah dulur. Ngalap berkahe nyuwun inggih punika pepunden kula Bapak Eko Wahyudi. Ngono. Pak Ustad no kuwi no. Oh iya. Bapak Eko Wahyudi. Pak Ustad iya. Mula amake dhewe ning kene wis ora iso tutur sembur apa-apa. Iya, Panjenengane luwih pono, panjenengane luwih pinter. Iya. Mung bisane mung ngasung jurung-jurung pandonga kanggo adiku lanang kang wis kasembadan bengi iki ditetakake, disunatake, lan dirupian-rupianke karo wong tuane. Iya. Dongane biyung. Dongaku banyu mili kanggo adiku ya kuwi Adik Ananda Muhammad Rafasa Aska Wahyudi kang wis kasembadan ditetakake. Iya, muga-muga
ing tembe mburine iya kang wis kasembadan ditetakake dadya putra kang soleh lan utama iya dadya anak anung anindita bisa mikul dhuwur mendem jero asmane wong tuwa satemah ing tembe mburine bisa heeh piguna tumrap nusa bangsa kelawan agama amin amin Allahumma amin amin ya robbal alamin eman mangga sowan komplit no kanca-kanca sanggara seni Asta Brata mijil saka Jalan Mastrip.
mapan ana ing Ngadipura kene. Iya, Mak. Nampa dawuh Bapak Eka Mahyudi. Iya ngestokke dawuh. Wingi bubar saka Gunung Kidul. Iya. Gunung Kidul sewengi kudanan kanca-kancana. Oh iya. Ndek bengi. Terus bengi iki wingi kudanan, bengi iki kademen. Oh iya. Ora apa-apa Astabrata iki siap segala medan kok. Oh iya. Iya, Nek kanca-kanca sing omahe kutha jelas kademen, nek kanca-kanca sebagian Astabrata ya nek sing omahe sawahan kene ora kotel no. Oh ngono. Kaya sing ngibot kuwi, sing ngibot kuwi kuwi ya asli sawahan. Oh iya, asli sawahan. Iya. Nek prei ngibot kuwi jaga loket ning hotel karya wisata. Oh iya. Iya. Nyapaki bose nek arep turu ngono. Iya. Iya, Mak, iya ngestokke dawuh. Luar biasa ternyatane bengi iki uga disiarkan langsung lumantar channel YouTube live streaming. Ya kuwi ana ing Astabrata Media. Iya, matur nuwun ingkang selalu mengikuti. Pentas-pentas awake dhewe ana ing channel Astabrata Media. Oh ngono ya, Mak. Tanpa para-para sutresna budaya wabil khusus penggemar wayang kulit sing selalu mengikuti Astabrata Media awake dhewe ya ora iso eksis no. Oh ngono ya, Mak. Sesuk isih mbajut ning Dingin Sukorejo. Oh iya, Sesuke neh ning Balong Pacul. Iya, Terus sesuke meneh terakhir ning Untak. Oh Surabaya no. Oh iya. Penutupan Agustus. Muga-muga kanca-kanca diparingi sehat wilujeng kebagas warasan. Iya no. Angger pokoke kanca-kanca guyune saya banteri saya sehat. Oh iya. Iya, Mak. Iya wis tak kedawuh. Iya, Nduk, piye? Iki saka keparenge Bapak Eka Mahyudi. Iya. Anake dhewe sowan rene ora ijen. Iki uga saka keparenge Sohibul Hajat. Iya. Uga nimbali kadangku saka Bojonegoro. Ya kuwi Mas Komet karo Mas Dodok. Oh ngono. Kang Sarto Mbak Yuku saka Tulungagung, Mbak Prigel Pangayu Anjarwening. Ngono. Mas Komet Mas Dodok, suwi ora ketemu ki. Oh, suwi ora ketemu pirang-pirang nyangan no. Iya. Nganti aku lali ketemu karo Mas Komet Mas Dodok indek kapan? Iya. Saking suwene ora sepanggung. Mula diaturi luwih dhisik Mas Komet Mas Dodok minggah ana ing pepanggungan kanggo kanca omong Kang Sarto memeriahkan suasana pada malam hari ini. Disepoti ya, Nak, sepoti ya. Aja dipleroki, dibablaske praon karben gumyak, karben mecang sepining swasana. Oh ngono. Mangga aja dipleroki Mas Komet Mas Dodok kula aturi minggah wonten ing sasana budaya dados celorot. Yuk.